Ini nomor ini. Oh iya, jas. Hahaha. Wonten ing majelis ingkang penuh kebahagiaan menika kanthi kawontenan ingkang angka kalih menika atur pasrah saking pihak kemajuan kakung ingkang angka 3 menika atur pananti saking pihak kemajuan putri lan ingkang angka 7 mangke dilaksanakan kalian wali matur urus lan dipun tutup kalian maca doa hadirin walhadirat rahimahumullah. Mekatenlah susunan acara wonten ing sakdaya siang menika. Namun sakderengipun kelampahan monggo kita sejenak sareng-sareng nyuwun dhateng Resi Dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi maos suratul Fatihah kanthi harapan mugi-mugi acara wonten ing sakdaya siang menika awal hingga paripurna mangke sakdaya Bismillahirrahmanirrahim.
Yo, sesih kelaringan berkuaraskan. Ring pangajap mugi-mugi rahmat taufik saha hidayahipun tetepo dumateng kula lan dipun suwun nampi atur sesune saking bapak Tejo saking Sumber Manggil Kulon ingkang dipun sesepuh dening Bapak Yasunan lan Bapak Langgan Kulo nampi atur pasrah sampean wonten kekirangan lan kekirapan ingkang kula sengaja lan mboten kirangnya jadi dumateng Bapak Arifin Syakiwardo lumebere dumateng sesepuh Haji Sepuh saha Bapak Ibu wadwatur saking Sumber Manggil Kulon wa namung nuwun agunge pangapunten sak agung-agungipun.